Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Ini karena sudah mendekati liburan, mungkin dari kalian ada yang pulang ke rumah, jaga nama baik pondok nggih. Bagaimanapun ya, baik tidaknya pondok juga tergantung penghunine sih. Umpama yang kebetulan kadang kepengen dolan mengene ya omong bolong. Dolan apa sih nek mung pondok ya. Tapi ya sing beres lah ya aja terus malah nang pondok pelarian daripada nang omah kerja ngrewangi wong tua, naudzubillah aja ya. Jadi kalau pulang ya yang baik, kepriye carane bantu wong tua. Karena lagi nang pondok kan ra iso ngrewangi. Lah ngrewangi sampean nek pas lagi nang pondok kali serkep iku jenenge ngrewangi wong tua. Ya birrul walidainnya seperti itu. Jaga nama baik pondok. Ya. Oh, yang putri-putri itu loh biasane dume terus nang omah kudunge dilepas nggih ampun. Ya kecuali nek nang tempat sing privasi dewek, umpama nang kamare dewek ngono. Tapi nek metu menjaba ya kalau bisa dijaga jangan dibuka. Ya sudah tahu sih hukumnya sampean kan. Nah. Kabeh wis ngerti jane. Ming kadang pengaruh lingkungan juga sih. Sebagai dijogo lah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Inna fi dzalika laayatan liqaumin ya'lamun. Kemarin bahwa kaum Samud yang sebagai kepalanya yaitu 9 orang yang kemarin ya provokatore kan sudah ditimpai siksaan berupa terkena petir ataupun cara basa Jawane gemborane malaikat Jibril. Ada yang mengatakan dengan dilempari batu oleh para malaikat yang mereka melihat batunya tapi malaikatnya enggak kelihatan oleh mereka. Ya. Jadi akhirnya mati di tempat ngono lho. Fatilka mongko utahe mengkono-mengkono diaruhum iku buyutuhum pira-pira umahe tis'atu rahdin atau kaum Samud secara keseluruhan, tapi yang jelas terkena siksa yang 9 orang tadi. Yang lain yang ikut membantu juga kena sih. Jadi sampai mereka mati terlempari batu yang dilempar oleh malaikat, mereka meninggal di tempat. Rumahnya khawiyatan hale kosong. Khawiyatan hale kosong, sepi khaliyatan tegese sepi. Ya. Wanasbu talaf utawi bacaan nasab lafal khawiyatan iku alal hali netepi ngatasé tarkib hal. Lah ngamile ndi wal amilu utahe ngamile fiha ing dalam hal ya, sekali lagi lafal hal dari sononya kadang diberlakukan muannas kadang muzakkar. Enggak usah bingung. Lafal halun dari sononya itu kadang berlaku muannas kadang berlaku muzakkar. Yang menjadi ngamil dari hal karena ngamil itu sesuatu yang menjadikan makmul beramal ya. Makmulnya diamalkan menjadi nasab apa-apa tergantung dengan ngamil. Lah yang menjadi ngamil dari hal adalah iku maknal isyarati, makna isyarat. Isyarat mereka dihancurkan itu ya. Fatilka asyartu ya, dengan kondisi rumah mereka yang kosong karena mereka mati di tempat ya, terlempari oleh lemparan batu dari para malaikat. Jadi isyarah tilka itu makna isyarahnya berarti asyartu ya, asyartu. Kenapa mereka mati di tempat tadi sudah dijelaskan karena terlempari atau dilempari bebatuan oleh para malaikat. Makanya tidak mati di dalam rumah, rumahnya kosong. Penyebabnya bima zalamu, sebab oleh padha zalim sapa kaum Samud bisa tisatu rahtin ya rapopo. Ya.
Maknane bidzulmihim. Mane berarti ma masdariyah. Bima zalamu padha karo bidzulmihim. Tegese sebab zalime kaum Samud. Boleh atau tis'atu rahdin. Ai kufrihim tegese kufure tis'atu rahdin atau kaum Samud. Padha wae lah ya. Kepalanya kan 9 orang tadi masalahnya. Ya. Jadi kalau kita sebut tis'atu rahdin kepalanya intinya ngono, yang lain kena iyo. Kalau kita sebut kaum Samud ya tis'atu rahdin ini juga termasuk kaum Samud ngono. Ya. Inna fi dzalika satemene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono dihancur kene. Anna damarna maulu. La ayatan yakti ana atau apa tondo. La ibratan tegese tondo liqaumin kanggone kaum ya'lamuna kang padha ngerti sapa kaum. Jadi ini adanya dihancurkannya kaum Samud oleh Allah dengan malaikat disuruh untuk melempari batu yang akhirnya mati di tempat sampai rumahnya menjadi kosong, itu biar menjadi istilahnya pitutur kanggo wong sing padha ngerti, padha menyadari udratana ing kekuasaan ingsun. Udratana ing kekuasaan ingsun Gusti Allah maksud. Ya. Lah enggane watu keton watune sing lempar watu ora keton. Nah, itu kan termasuk bentuk kudrai Gusti Allah, perintah para malaikat. Gusti Allah ora usah perintah malaikat ya bisa. Ya. Bisa jane, tapi kan Gusti Allah enggak menghendaki seperti itu. Ya, fayata'izuna mongko padha oleh pitutur sapa kaum. Ya. Jadi dengan kejadian seperti itu maka bisa untuk teladan kita untuk apa? Tepok kanggo awake dhewe. Jadi kalau ada orang-orang yang melawan ya, khususnya orang yang diajak untuk baik itu biasanya mereka akan ditimpai hal yang enggak baik untuk mereka. Kayak contoh iki, kaum Samud diajak nang Nabi Saleh malah nglawan, bahkan istilahnya Nabi Saleh di makar akan dibunuh di waktu malam hari ya. Beserta keluarganya dimakar, diusahakan akan dibunuh secara diam-diam. Ya, secara diam-diam. Itu bentuk perlawanan mereka. Akhirnya karena mereka berbuat makar, Allah pun membalas dengan makar yang istilahnya mereka dilempari batu tapi yang melempar nggak kelihatan, ya, dihancurkan. Wa anjaina iki dadi engko nang kene kita dadi ngerti, kita sering mendengar nama kota Hadramaut nggih, pernah dengar nggih. Lah sing biasa nggo contoh apa jenenge isim ghair munsharif sing manek munsharif apa? Kelalen. Alamnya kalau tarkib masji ya. Ternyata sejarahnya ini ada di sini ya. Jadi kenapa nama kota tadi disebut dengan Hadramaut? Ini ceritanya nang kene kono. Tembe ngerti aku betul ngerti iki ya sejarah ya. Maune ming krung-krung tok lah ya, tembe ngerti apa keterangane. Wa anjaina lan nyelametake sapa ingsun Gusti Allah maksude alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina bisolihin kelan Nabi Saleh. Orang-orang yang ikut dengan Nabi Saleh dan mereka beriman, kurang lebih mereka wahum utawi alladzina iku arba'atu alafin papat pira-pira ewu akeh iya akeh ya. Allah menyelamatkan Nabi Saleh plus 4.000 pengikut beliau. Wa kanulan ana sapa alladzina iku yattaquna ya. Padha takwa, padha wedi, ora gelem nglakoni tegese. Iku yattaquna padha takwa sapa alladzina asyirka ing musyrik, menyekutukan ya. Benar-benar mereka apalagi tadi melihat kaum yang menentang Nabi Saleh
ditimpa bencana yang luar biasa, ya. Jadi memang biasanya kejadian-kejadian seperti itu menjadi keimanan seorang, ketakwaan seseorang jadi lebih kuat, ya. Sing wis tau tak critake biyen ya Khalil Bisri almarhum, ya. Beliau menceritakan ada seorang pentakziah yang ikut dalam pemakaman orang yang meninggal, ya, melu nanggon pemakaman. Ternyata ada barang berharga yang jatuh ke dalam kuburan, melu tibul. Nah, orang berharga sih mungkin orang diurus lah yang karena mau berharga. Nah, terus dia ingat barangku iku sedurunge aku melu ngrewangi nang kuburan isih ilange kayane nang kuburan, kayane tiba lho nang kuburan. Akhirnya minta izin ke keluarga, ya, minta izin ke keluarga untuk dibongkar kembali. Nah, orang berharga ya wis pamane sampean oleh mas kawin sekang suami upamane tiba, atau istilahnya nek wong tunangan kan jiret ya, lanang diwehi sing wedon diwehi ngono. Kowe tau urung? Urung. Temenan. Lah kae sih gelang karetmu. Ya, itu kan biasanya tukar cincin ya, tukar cincin. Nah, kebetulan ya, yang tadi si barang berhargane apa aku kelalen, pokoknya sing kena barang berharga iku temenan tiba nang kuburan temenan. Nanggon kuburan sing mau dikeduk. Dia sadarnya seperti itu, minta izin ke keluarga untuk dibongkar. Mergo barang berharga. Oleh keluarga dipersilahkan, arep pripre wong anu barang berharga wis ngono lah, ya. Ternyata ketika dibongkar kondisi jenazahnya sudah diikat dengan rantai besar-besar itu. Beliau yang cerita Kiai Khalil Bisri. Kiai Khalil Bisri itu abai Menteri Agama itu loh. Abai Ketua PBNU itu loh. Jan rantai gede-gede. Mawi sekang ubun-ubun tekan dubur tembus. Jan keton itu sing padha weruh dhewe. Mungkin dengan kejadian seperti itu, jebule temenan ana siksa apa? Kubur wingi pas dilebokke kan ora dirantai, kecuali wingi dirantai lah. Pas lagi dilebokke di kuburan itu ndak dirantai, masih normal kayak orang yang dimakamkan itu. Lah baru sehari ketika ada harus pembongkaran makam itu, ternyata jenazah itu sudah dirantai dari sini sampai tembus ke dubur itu. Kejadiannya di daerah Jakarta Barat kalau nggak salah waktu itu ceritanya beliau, ya. Jadi nyata ternyata apa no siksa kubur. Nek wong weruh dewek mungkin apa? Tambah kuat ketakwaan. Sama halnya dengan sapa yarhamukallah. Pengikuti Nabi Saleh, ya. Di sini ditegaskan lagi wakanu yattaquna syirka. Yang tadinya kan sebelum mengikuti Nabi Saleh mereka masih syirik, ya. Terus wis mantan mantep, tambah mantep meneh wong-wong sing padha nglawan Nabi Saleh ditimpa azab sing luar biasa kaya dilempari watu mau, ya. Walutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishah Walutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun A'innakum lata'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Walutan surat ditampilkan nuturna sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lutan ing critane Nabi Nuh, Nabi Lut. Lutan ing critane Nabi Lut ketika beliau menyampaikan kepada kaumnya ngono. Mansuban halid waca nasab walutan. Sing nasabke sapa? Bizkur. Kelawan lafal uzkur, maf'ul lafal uzkur. Wadkur lutan. Muqaddaran halid dan kira-kiraake qabla dalam sadurunge lafal walutan. Jadi kita mentakdirkan ada lafal wadkur di depannya. Wayub dalulan digawe badal minhu saking lafal luton mau apa idqala lafal idqala. Berarti nek manane idqala rupane karena menjadi badal dari waluton. Artinya Kanjeng Nabi disuruh untuk menuturkan, ya, cerita Nabi Lut yang seperti apa? Cerita yang bagaimana? Pas sing di cerita sing di.
Karena sejarah orang kan macam-macam. Ya. Apa umpamane jajal ceritake tentang Rosidan sing pas lagi bayi, apa sing wis mulai berangkang, apa sing pas sepet ora dadi, kan jelas. Maksudnya jelas cerita yang mana loh. Nah ini diperjelas maksudnya. Paham, Mbok? Ya bingung bareng ngono bae. Ya. Jadi cerita yang mana? Yaitu cerita Idqala iki diperjelas rupane nalikane dadi temenan apa ora sira Rosidan sepite? Urung dadi ora apa-apa. Kok sepit meneh. Entek ra wis. Ya. Ya. Opo ujug-ujug tekan kono. Ya. Idqala. Ya. Rosidan ngerti iki ngaji terakhir paling esuk paling libur. Hafal banget ya. Mambengi sing keton keringetan banget Hosam. Hosam di Hosam. Hosam ra keton keringetan banget ya Allah. Ya. Jarku Nizar barang Nizar kelas loro ya, Nizar. Hah? Oh, kelas 1. Mbok kelas 3 wis. Ya. Munakosah aku jane ya ora mudeng. Sing penting ngono bae, ya. Belajar bareng jane, ya. Belajar bareng. Ditekuni maneh nggih untuk generasi berikutnya kelas 3 harus lebih bermutu lagi. Zidan yang kelas piye? Iya, disiapkan ya. Minimal pas munakosah apale ya 1000 lah, pas bae ra apa-apa. Lorone engko nusul gak apa-apa. Ya. Nusul lorone kan jumlah 1000 loro ya 1000 disit engko lorone nusul ra apa-apa ya berbadan ben ra apa-apa lorone tok tapi ya diusahakan lah ya, diusahakan biar pondok kita ini milik kita semua lah ya itu bisa sampai ke masa kejayaannya lagi dulu yang namanya santri yang sudah ikut ngaji Alfa memang selesai ya memang apalannya juga apal temenan dulu ya. Nek semakin kesini semakin iku kudu dibenahi meneh ya. Generasine sampean sing nganu sampean wae ya. Nah, kembali lagi yaitu cerita tentang Nabi Lut yang ketika beliau mengatakan apa ilqala rupane nalikane ngendika sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatunal fahisha ana ta nekani sira kabeh al fahisyata ing liwat al fahisyata kok ing liwat nang kono maknane liwat lah liwat apa nek liwat iku dudu beras dimasak nanggon kae jenenge liwat bukan liwat. Liwat itu mendatangi sesama jenis lewat dubur. Mendatangi sesama jenis sejenis lewat dubur. Laki-laki ke laki-laki. Lah sampean ngerti sodomi itu. Ya, itu liwat maknanya, ya. Wa antum hale utawi sira kabeh iku tubsiruna. Ya, padha weruh sira kabeh. Ayub siru tegese weruh sapa ba'dukum sebagian ira kabeh ba'dan ing sebagian wenehe mawi genah lucune inhimakan ya krana dadi kesengsem seneng pancen fil maksiati dalam maksiat jadi mereka menyadari mereka ngerti jane ya ngerti bahwa tindakan mereka berhubungan dengan sesama jenis atau podo-podo lanang yang di itu juga nyun sewu jalan belakang mereka tahu dan wis kaya ketagihan ngono inhimakan iku ya jadi sebuah maksiat yang kayaknya wis mendarah daging ya jadi kalau melihat perempuan arep cantike umpamane kaya capono kabeh belas ra tertarik belas iku ya katakanlah sampai nyun sewu mungkin ndak pakai apapun wis ora tertarik belas. Kene wis kadung apa? Kesengsem wis kecanduan karo apa? Sejenis. Ya, sejenis. Medeni banget iku, ya, medeni banget. Ainakum ana ta sak temene sira kabeh. Bacaane bitahqiqil hamzataini. Ya naudzubillah. Zaman saiki kok ya zaman akhir pancen bener. Dosa-dosa yang pernah dilakukan di zaman sebelumnya
itu di zaman sekarang ada semua, yang bahkan mungkin lebih parah, ya lebih parah. Ya benar, semakin kesini tidak akan manusia itu semakin baik, ya. Mulanya kita paling meminimalisir, ya. Kalau menjadikan lebih baik kayaknya nggak mungkin, wis, ya. Meminimalisir ora cepet banget boleh elek ngono. Lah yang ngono, zamanku lho. Bocah kari ngaji ku jan isin-isin temenan. Saiki kaya nek kari ngaji kan kaya sebuah kewajiban ya, yang wajib dilakukan ya. Bedanya itu dari sisi itu saja sudah kelihatan. Ya, zaman dulu kalau sudah dikasih tahu untuk belajar, engko takoni belajar temenan, saiki belajar masih biasa, di perasaan kayak ndak ada beban. Kalau dulu luar biasa. Ya, jan ora wani-rawani temenan zaman biyen. Ya, itu minimal kan nek ditakoni engko sesekali gelem isi belajar isi mending nek zaman saiki. Ya, tapi kalau bisa ya aja ming senenge dibandingke karo sing sengisore terus. Kayak belajar tiap hari. Ya, sing kae ya sing kadang belajar daripada kae sing ora belajar lah itu lho. Sing daripada ini kok mengisor itu loh, ya. Terus yang marake rusak, jadi kurang ada pembenahan akhirnya, ya. Wes, komentar lafale bitahqiqil hamzata ini kelawan maca jelas hamzah lorone ainnakum iku tahqiq nyoto boleh maca ainnakum. Hamzah pertama a, hamzah kedua i, genah iku jenenge tahqiq. Wa tashil tsaniyati lan maca tashil asli makna ngentengake hamzah sing kedua ainnakum. Enteng di ainnakum karo ainnakum enteng di. Ngono cara membandingkan. Wa idkhali alifin lan nglebokake alif bainahuma ing dalem antarane hamzatain, ya. A berarti di depan setelah hamzah pertama dikasih alif ainnakum alal wajhaini ngatas wajah loro oleh. Jadi bacaannya ya, kalau kita baca bisa ainnakum 1, 2 ainnakum 2 ainnakum 3 ainnakum 4, ya sama-sama qiraah sab'ah. Silahkan ya, mbok sampean lagi demonstrasi maca Quran tapi lagi membacakan qiraah sab'ah, ya. Iku la taktuna yakti nekani sira kabeh ar-rijala ing pira-pira lanang syahwatan ing syahwat. Bisa karo lanang kok syahwat, ya. Lah iya kena wis keblinger apa meneh wis kadung kebiasaan atau maksiat sing wis mendarah daging itu bahaya bang. Mulane untuk orang-orang yang sudah kadung kecanduan apa yang itu enggak baik, kalau bisa segera dihentikan kalau bisa. Sampeyan wae kecanduan hal sing ora apik harusnya dihentikan. Kalau enggak bahaya angel, ngendeki ku angel banget pancen, ya. Kebiasaan-kebiasaannya enggak baik, ya. Contoh digugah kayak jenazah, itu kan kebiasaan enggak baik, ya. Enggane subuh digugah, ya Allah, buang ngelepol ana apa ora? Ana ya. Isi urip mbok. Lah iya, nyatane bariku terus nek liwet melek ya. Nek pas madange melek, tapi nek pas lagi digugah kon subuhan disit, ya. Isna mbok gugane angel. Lho jero sapa lho, ben ngerti lho, ya. Urung ana mercon nang sebelah masa tangi yo. Ya, nek ana mercon mesti tangi, ya. Ya ora. Tuk titik sebenarnya itu terlatih, ya. Ibaratnya harus latihan dulu, ya. Sejak kecil memang saya dilatih nang wong tua ya mungkin, jadi alhamdulillah nek tangi gampang. Tapi kalau saya lagi jajal-jajal, pernah sih jajal tak malesno, jajal pernah dulu. Iya loh, tangi ini ndablek tetap bu kepriwe, ya. Jadi semua tergantung latihan. Sampean dibiasakan digugah pisan menyat atau krungu azan pamane menyat, engko dadi gampang. Tapi nek terbiasa terus bariku lah sing kowe iki lah paling kemunggah jam 5. Ya ngono titene engko nduk setengah 6 tangine. Ya. Engko sesuai duhan nganggo kunut, engko sesuai ngono. Ya. Teruse biasane. Lah iku mosok karo wong lanang ngasih bisa syahwat iku aneh, Mbok. Sero dipikir, wes Rizki, kowe karo wong lanang syahwat mboten? Bing.
Jane kayak ngomong apa. Sing cilik mungkin urung mudeng, sing kudune sing gedhe, kelas mbah-mbah Nanang ngono wis takon. Ya. Nang karo wong lanang syahwat mboten. Wajibe mboten, nek ana syahwat ya lucu. Wajibe mboten. Wong lanang nggih, sepadha-padha lanang kok. Wis katakanlah ya, lanang wis kaya binaraga kae sing nang apa wong sing melu latihan nanggon apa kae lah. Tempat-tempat latihan iku lho apa jenenge? Hah? Hah? Gym boleh nyantara mudeng. Sing penting ngono lah. Kan awake keker-keker banget. Lah, kan jarang nganggo klambi. Ya biasa wong lanang sampean baru biasa, Mbok. Tapi mungkin lain jenis sing wedon mungkin tertarik mungkin ya. Wajar karena memang lain jenis. Lah iki ora. Wong lanang tertarik karo wong lanang. Ini lucu banget, Mbok. Nyata itu ada. Zaman sekarang ada nyatanya sampai ada negara-negara yang membolehkan menikah sesama jenis. Jadi apa? Hak asasi manusia harus dipenuhi. Iku jenenge hak asasi sing kebablasan. Ya, kebablasan. Ya. Mawi genah mau syahwate karo wong lanang mindunin nisa'i saking liyane wong-wong wadon. Karo wong wadon malah ora. Ya. Bal antum balik utawi sira kabeh iku kaum tajhaluna sing bodho sira kabeh. Ya, ora ngerti ujare wong sing sampai lanang karo lanang melakukan tadi sodomi. Ya, itu sangat berbahaya. Ya, akibat fi'likum ing akibat tindakan ira kabeh. Akibate siksaane pengaran sing medeni masalah itu apa-apa. Ya. Cara dipikir, lho itu kan hak asasi. Hak asasi kowe ya gendeng ngono cara dipikir. Hak asasi ya ana tetep terbentur ya, terbentur ana hukum. Hukum agama itu juga harus dijadikan sebagai rem atau pembatas hak kita terus harus dihentikan, tidak bisa diteruskan. Ya umpamane ngomong lanang seneng karo lanang hak asasi. Ya tapi kan agama nglarang, ku dadine enggak boleh, ngono lho. Enggak boleh, ya. Jadi ana agama iku sing ngerem, aja terus dumeh wong duwe hak. Enggak bisa seperti itu. Samalnya dengan hak-hak yang lain lah, yang tidak terkait dengan agama pun pasti hak itu pasti ada batasnya, enggak sebebas sewudel sekarepe wudel lidak ora ana. Wis umpamane sampean gembor-gembor bengi-bengi ikut menabrak hak asasi orang lain enggak? Nah, itu kan berarti sudah harus dihentikan, ya. Aslinya gembor-gembor suka-suka, mulut-mulut kita sendiri, ya. Tapi kan ana hak wong liya sing kepengin istirahat, ngono, ya. Jadi semuanya kalau dipikir sampai ke situ ya mesti nyadari jan. Wis diomongi ngono nang Nabi Lut apa jajal? Fama kana jawab qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Fama kana mongko ora ana iku jawab qaumihi dadi jawabane kaum Nabi Lut apa illa angqalu kejaba yen to ngucap sapa qaumihi diomongi ngono iku dipituturi ngono iku malah dhek mbales apa akhriju ya rahmukallah ngusira sira kabeh ngetokno sira kabeh ala lutin ing keluargane Lut ora nyebut nabi malah ahlahu tegese keluargane Lut min qaryatikum saking kampung ira kabeh, saking desa ira kabeh. Allah dhek sok suci semuci semuci. Ya, suci. Suci makan. Suci. Wis disuceni urung? Suci. Guling ngomong kok. Jadi apa? Nabi Lut sak keluargane sok suci. Aja kaget. Mbok jengkel obat nek ngomong, ya. Innahum sak temene ala Lut iku unasun pira-pira menungso ya tatahharuna sing padha sok suci sapa unas ya gayane ra gelem min adbari rijali saking pira-pira nyun sewu bahasane memang dubure pira-pira wong lanang ya kayak mau ya
pola-polanya kaum Nabi Lut memang suka melakukan sodomi itu. Ya Allah. Wis ngono, jadi setiap umat yang akan dihancurkan oleh Allah yang melawan para nabinya itu pasti sudah diperingatkan dulu itu suatu keharusan nggih, suatu keharusan. Jadi umpama kalian mungkin ya wis banget jengkele mungkin kepengen kaum sing nglawan sampean mandan oleh peringatan, mungkin sampean ndongake sing ora pati iku tapi sampean wis berusaha untuk memperingatkan ngono. Ya, pamane sampean urip nang daerah sing anane wong ming mabok tok umpama. Ya. Jangan tiba-tiba kalian mendoakan hal-hal sing ora apik untuk mereka. Tapi ada ikhtiar, ada usaha pendekatan biar mereka berhenti. Bagaimana caranya? Jangan sampai tiba-tiba mendoakan mereka agar ditimpa azab. Ojo ngasih. Apa meneh sampean malah langsung wis genah kae wong dosa-dosa tok. Sampean nggawa kontainer tabrak kabeh. Enggak bener itu. Ya, harus ada iktikad baik dulu, diusahakan dulu ya. Semua itu kabeh umat-umat sing dihancurkan pasti sebelumnya sudah diperingatkan oleh rasulnya, itu pasti ya. Fanjenahu ya, mongko nyelametake sapa ingsun Gusti Allah maksude hu ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kejaba garwane Nabi Lut. Jadi kebetulan istrinya Nabi Lut termasuk istri yang thalihah, bukan sholihah. Thalihah. Thalihah itu tidak baik. Nah, sampeyan aja keliru ngucap. Semoga istri saya menjadi istri yang thalihah. Kebetulan ndongake bojone dadi bojo sing orang genah. Lane milih bojo sholihah apa thalihah? Sholihah, ya. Lah, carane sampeyan nek kepen duwe bojo sholihah gampang jebule. Ora ngerti mesti. Sidan kowe ngerti dan solehkan diri kita sendiri dulu. Carane ngono jebule. Angel apa gampang? Nang dadi soleh bisa apa ora? Yo aja terus Pak RT saya mau ganti nama saya jadi soleh. Aduh mantan. Bukan, ya. Kita sendiri berusaha. Mulane upamane nang kekeluargaan ya. Wong lanang isih selalu menuntut kesolehan si istri, itu berarti sing lanang kan urung soleh jan. Ya. Karena iya bojo ora manut belas, iku berarti sing lanang urung soleh jan. Wes jajal nek sing lanang soleh, titeni bae sing wedon iku katut karepe dhewek. Ya, umpamane sing lanang soleh, umpamane oleh gaji 4 juta apa sebulane, kek kabeh. Nek sampean butuh njaluk bae karo sing wedon. Wes. Sesuk dia mikir dhewek. Saya sudah dikasih kepercayaan oleh suami untuk memanage gajinya. Saya harus bisa mengaturnya. Nanti kalau suami mau berangkat ke mana saya harus mempersiapkan. Orang mungkin kipas-kipas ke mall. Nggak mungkin karena dia sudah punya pikiran suami saya nggak pernah aneh-aneh. Gajinya dia berikan semuanya. Tapi nek sing lanang gelem umpet-umpetan umpamane. Gaji senetak padahal sinang kupluk kan wakat banget. Ya itu bahaya niku. Engko sing wadon keton ya ora kesolehane. Ya gara-gara apa? Sing lanang urung soleh. Ternyata kunci untuk mempunyai istri soleha gampang. Lanang usaha dadi wong soleh disit. Wes diusahakan bagaimana caranya. Ya. Umpama dalam kekeluargaan jangan sekalipun kita menuntut hak tapi kita berusaha untuk memenuhi hak kita kepada istri. Kudune ngono. Ngomong gampang, nglakoni ini abot. Apa meneh umpamane sampean bali sekang kantor weruh bojone merengut, ya. Lambe nang tengah, irung nang tengah, mripat nang tengah, kuping be nang tengah iku wis gule merengut pol-polan iku, ya. Mesti langsung, ya, pencak silat. Nah, ya nggane adepi dengan Mas kondur napa ngono. Ora langsung prengut ya. Ora ngerti masalah ujug-ujug di prenguti ya. Jebule gase entek. Ya jebule ming masalah mburi entek mama sirawe-awe duit ya. Ternyata ini. Jadi kebetulan Nabi Soleh diuji oleh Allah mempunyai istri yang tidak soleh, tidak solihah.
ya, yang istrinya akhirnya qaddarnaha ya. Kang nakdirake sapa ingsun Gusti Allah ha ing imra'atah ai ja'alnaha tegese ndadekake sapa ingsun ha ing imra'ah bitakdirina kelawan takdir ingsun Gusti Allah ya. Dimasukkan minal ghabirina termasuk wong sing padha keri kabeh. Keri maksudnya al-baqina tegese keri kabeh fil azab ing dalam siksa ya. Jadi istrinya Nabi Saleh termasuk istri yang ikut terkena siksaan Allah, yaitu siksaan berupa dilempari ya, dihujani batu sijil neraka itu, batu neraka sijil. Masya Allah, kaya apa? Batu neraka panas lah ya, watune mesti panas. Ngenangi awak ya langsung tembus ya. Iki rupane siksane wa amtorna lan ngudani sapa ingsun. Ya nek udane udan banyu setitik. Iki ora udane watu. Alaihim ing atase kaum Nabi Lut. Mataran ing udan. Ya. Nah ngene dijelaske wa utawi matar iku hijaratus sijili watu neraka sijil ya, watu neraka sijil. Ujarku kayak anyar apa ya yang pakai kacamata baru ya? Baru dari mana? Purwokerto. Namanya Ahmad. Akbar. Ya pas, Ageng. Ya, Akbar kalau paling besar ya, paling besar. Jadi yang kecil-kecil ya terima wae nggih. Yang penting betah dulu lah ya. Untuk nanti belajar serius ya. Belajar serius karo kanca-kancane engko nek wis betah ya. Yang penting sudah betah dulu nek. Gede sih biasanya dipaksa-paksa betah karepe dhewek. Biasane. Nek cilik kan nangis lah opo lah ya. Nggih. Sudah pernah mondok sebelumnya? Oh, belum. Belajar bareng. Iki kan intine padha lagi nggolet kemuliaan sekang Gusti Allah. Nang pondok iku istilahnya senasib seperjuangan bahasane ngono. Ya. Jere sing mbak-mbak nek ngomongnya jere masuk di penjara suci. Ya. Masuk di penjara suci. Nah iya pancen iya. Di penjara suci. Nah nang pondok kan diajari masalah nyuceni barang iku. Ya ora lah intine ya tirakat ibarat wong lagi digodhog nanggon kawah candra di muka apa istilahnya nek cara perwayangan. Kowe sing mau ngaji perwayangan sapa mau susi ngerti ora? Mau ngaji perwayangane kepriwe? Ya, pokoke sing penting nyekel wayang ngono. Mau ngaji wayang ya. Ya. Tuh, di hujani oleh Allah berupa bebatuan sijil yang dari neraka itu. Ahlakathum taknya disukun kang ngancurake atau ngrusak apa hijarah hum ing kaum Nabi Lut. Fasaa mongko elek banget, maknane bisa tegese elek banget. Apa matarul munzarina udane wong kang diwehi peringatan kabeh. Apa matarul munzarina udane wong kang diwehi peringatan kabeh yaiku kaum Nabi Lut yang sudah diperingatkan oleh Nabi Lut. Mereka diperingatkan janganlah kalian meneruskan perbuatan tidak baik kalian yaitu melakukan sodomi, jangan. Malah mereka berusaha untuk mengusir Nabi Lut beserta keluarganya. Bahkan malah termasuk provokatore bojone dhewek dilala garwane Nabi Lut. Tapi memang itu untuk apa yang nggo tepo kita kabeh ora mesti wong soleh jodone solihah, ora mesti ya, ora mesti wong soleh duwe keturunan soleh, ora mesti. Nabi Nuh nyatane Kanaan mok ora gelem melu Nabi Nuh. Bil azabi kelawan siksa mataruhum utawi udane al-munzarin, mataruhum utawi udane al-munzarin atau kaum Nabi Lut. Ya, cara nek sing ngaji Alfiyah iku mataruhum diarani maksus ya, diarani apa?
Maksus. Cara bete kan wis di luar kepala mbok, urung ana sing nang utek maksude. Bete mbok di luar kepala. Ora nang jero mbok jajalonekke. Wayul karul jane nizar bisa kayak nizar. Mamune Ali nizar. Sapa mamune nizar apa sapa jenenge? Sing mambengi nizar lah iya. Kayane kayak bisa bete nek diwarai, ya. Lah iya. Jadi nek nang Alfiat disebutke wa yuzkarul maksusu ba'du mubtada iki sing termasuk maksuse dadi mubtada. Khabaras min laisa yabdu abada. Ya, nanggon bab nikma wa bi'sa wa ma jara majrahuma. Ya. Jadi hujan yang terjelek dalam sejarah adalah hujan yang diturunkan oleh Allah berupa bebatuan dari neraka sijil yang ditimpakan kepada kaumnya Nabi. Yang terjelek menurut sejarah hujan yang terburuk apa? Jadi umpamane saiki udan es masih biasa. Ana krungu udan es malah sing seneng sing bakul kae mari Mas. Ora ya ora perlu gawe apa es batu meneh. Ya. Ora perlu gawe es batu, langsung wadahi bae. Tapi sing tuku ra doyan. Ya. Jare nek banyu es sekang dhuwur iku ya ora sehat jarene. Anu urung tau sih nang kene udan es. Ya. Tahu ana sing ngerti udan es nang kene? Ora mbok. Paling nang kene sering hujan lokal, ya. Kancane ngomong karo nyemprot. Jadi lokal. Lah iya. Qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Men pas jus ya penak engko. Allahu khairun amma tusyrikun. Qul dawa sira kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad he kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdu utawi sekae puji iku lillahi namung kagungane Gusti Allah ala halaki kuffaril umami ing atase hancure atau dihancurkene pira-pira wong kafire, pira-pira umat ya al khaliyati sing wis keliwat ya. Itu jane kena nggo petuah umat-umat setelahnya harusnya ya al khaliyati sing wis keliwat ya alhamdulillah. Kalau enggak coba mesti merajalela kejahatan kemaksiatan. Jadi anane Gusti Allah aweh peringatan kaum sing wis ketone memang pantas untuk dijatuhi azab, ditimpa azab itu biar tidak merajalela. Bayangkan kalau dari dulu dibiarkan oleh Allah ya. Terus kaya apa jajal? Nah iya, Nabi Lut akhirnya kalah karepe dhewek kan, ya. Kalah karepe dhewek kalau pengikute padha ora ana sing gelem ya. Wasalamun utawi keselamatan iku ala ibadi muga tetep ing atase pira-pira kawulane Gusti Allah. Alladzina maksude ibad iku alladzina yaiku wong akeh istofa kang wis milih sapa Gusti Allah hum ing alladzina, dan semoga keselamatan tetap diberikan kepada hamba-hamba Allah yang terpilih. Allahu. Nah cara dibaca hamzah keton kabeh Allahu. Ana ta utahe Gusti Allah bitahqiqil hamzataini kelan maca jelas hamzah loro Allah itu namanya tahqiq. Wa ibdali tsaniyati lan ganti hamzah sing kaping pindho alifan ing alif. Allah kayak tadi bacaan yang kita baca atau watashiliha lanashilake asannya Allah bedakan boleh Allah beda ya satu tahqiq Allahu ibdal tsaniyati alifan Allahu watashiliha no. Yang kedua hamzahnya enggak begitu jelas. Allahu namanya tashil. Bahkan bisa juga wa idkhali alifin lan lebokake alif bainal musahhalati dalam antara sing diwaca tashil wal ukhra lan weneh.
Ya. Nglebokke alif bainal musahalati wal ukhra. Ya. Boleh berarti Allah. Ya. Allah. Ya. Boleh. Wa tarkilan ninggalake idkhali alifin. Dadi memang bacaane dadi macam-macam tapi intine ya maknane lah. Iku khairun luwih bagus. Apakah Allah itu lebih baik liman kanggone wong ya buduhu kang nyembah sapa man ing Gusti Allah. Amma atawa barang amma asline amma terus mim loro diidghamke amma aslinya ya aslinya apa amma am termasuk huruf ataf sampeyan ngerti Mbok wa huruful atfi asyaratun wa hiyal wawu wal fa'u. Nah, no am kan lah ya, terus ono am, terus ma ya. Ma. Isim nakirah ma. Amma atawa barang tusyrikuna kang padha nyekuthaake sira kabeh ing ma. Apa Gusti Allah sing luwih apik? Apa sing mbok sekuthakke maring Gusti Allah sing luwih apik? Bitaki kelawan tak tusyrikun. Wal ya ilan ya yusyrikun boleh ya boleh dibaca yusyrikun. Kalau yusyrikun kembalinya ahlu makkata tegese sing padha musyrik sapa ahlu makkata tegese ahli Mekah penduduk Mekah ya bihi kelawan Gusti Allah ya musyrikake bihi kelawan Gusti Allah ya nyekutokke karo Gusti Allah. Cara wong-wong musyrik mesti al-alihatu utawi pira-pira pangerane wong-wong musyrik iku berarti apa